yaksa. Aku kepengin nyuwarga. Aku kepengin ngungak swarga. Syarate aku kudu dadi jalma, dadi menungso. Mula Raden aku njaluk diruwat, manuta tak ruwat nganggo kuku Pancanaka. Hai. Upama aku mati tak relake ning syarate nggonku mati kelakon dadi menungso mati tenang. Utane mutar ditunggali. Ludira kawang-wang gegono bang sumirat Arjuna muridku sing tak tresnan lingger kaya aja sisih pandulumu aku wong tuamu aku gurumu Ngger Arjuna aduh bapa penemban turna menapa sebabipun paduka kok dados wraha sumurupaya Ngger Arjuna merga kesiku gedhe walate Begawan Bima Suci tak tamani cundha maneh ora tumama aku disabda salah kedaden dadi celeng dadi wraha aku njaluk tulung njaluk diruwat merga kowe wis nampa kawruh panunggal ya ngelmu kebatinan ngelmu sejati ya ngelmu makrifat aku njaluk diruwat Ngger Arjuna
Tandhata kata mangkono tanggap ing sasmita Raden Arjuna kang wis nampi lan sampun dipun bengat kawruh panunggal dipun sembah kaping 3 Ponang Wrahaya celeng satema babar jatining ujug. Muridku sing takdim, muridku sing bukti karo pun bapa mituhu karo wong tuwa. Inggih, sembah kula katampi bapa penemban tak tampa. Bima Suci wis rampung le dadi pendhita, sampun kondur dhateng kasatriyan Jodipati. Bagus, bagus. Rening donya ya jagat wis tentrem, rampung lan paripurna pegaweane Bima Suci nggone memayu-hayuning bawana mratandani Bali. Dadi satriyaning praja ngreksa njaga tentreming Ngamarta. Tak tampa nggih Werkudara, sawise kowe nampa ngelmune pun bapa ditanjakke, digunakake kanggo bebrayan agung, nulungi wong sing butuh obor, nulungi wong sing kepetengan mlaku, satemah jagat sing ganjil iso jangkep. Sing peteng kaberat entuk obor. Wong butuh utang bisa diutangi. Ning sarte bisa mbalekke, ning mbalekke kudu genem aja kurang 250. Werkudara baliya ya ngger baliya. Iblis laknat. Kowe Janaka, endi Werkudara? Endi Bima Suci? Wah, idak-idak. Jongkeng kawibawanipun Kakang madeg dadi Bima Suci mung njaluk bali ning praja cali tukak. Kowe melu-melu sik. Bolo dhewe ora bakal nesu ora muntap ning malah melu mangawi bagya Werkudara. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang Bathara Kresna. Waduh hadiku di Werkudara. Niki sampun paripurna jejibanipun Begawan Bima Suci nggenipun nentremaken jagat sinuwun Kresna. Kakang Semar buktinipun menika pun cetha Begawan Bima Suci niki mpun nyirep nang gara-gara wujute banyu samudra kidul niku ajeng mumbul janjane, ajeng mumbul ning pun dibuak pun disingkirke saking bumi Nusa Jawa mriki.
Mila mboten mukal sisih lor nika lan lor kula niku enten bumi bengkah banjir bandang. Nek mboten diwiradati ngeten iki kula sampean pun dadi korban. Mergane napa? Wong urip kurang tapa. Ning nek wong urip niku betah le tapa, kula kinten donya niki tentrem. Mila sak samunipun tiyang gesang nglampahi tapa brata. Uripipun menika kedah dipun dharmaaken. Nek mboten didharmake uripe ndak pating kaliwir. Pamrih napa? Supaya kabeh niku do slamet. Slamet sing teng ngarep, slamet sing teng mburi, slamet sing teng dhuwur, slamet sing teng ngisor. Lah nek wong nom-noman mboten gelem tirakat, ora gelem tapa brata, apa kelakon uripe mung klilar-klilur. Sobi. Uripe klilar-klilur niku kurang becik, kurang apik. Iya Kakang Semar, tak tampa Kakang Semar. Nggih. Mula nek mikir niku ora usah mikir sing angel-angel, ora usah sing sukar utawa sukir. Ning menggalih sing gampang-gampang mawon. Banjur sing durung entuk jodoh. Sing duda piye? Nah, sing duda utawa sing jaka mugi-mugi enggal pikantuk jodoh. Ning jodoh sing sejati dudu kok godha. Nek godha niku nggih wong wedok nyepak nyandung niku godha. Ning nek jodoh niku angel niku angel. Golek jodoh ora kumudu sinden karo wiyaga. Ora kumudu kalih sinden. Sing kakung wiyaga, sing putri tukang buruh tandur, buruh matun. Niku malah apik. Sebab wong wedok sing iso matun iso tandur niku titisane Betari Manikem. Titisane Betari Manikem utawi Betari Senikem. Lah mila niku upami kok saged nampi panjal maning utawi titising Betari Manikem lan Betari Senikem niku mujudaken kanugrahaning Bathara Sindhen. Pun wadahi wonten kantong. Matonipun kantongipun sampun nganti borot. Kula ndongake papan mriki, desa mriki sakiwa tengene mangga suka basuki kinalisna saliring bebaya. Niki pun is jam pira? Nek kuwi dudu is ning wis jam pira, dudu kok is jam pira. Niki pun jam pinten? Wis jam 4 Kakang Semar. Purnaning gati, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Teguh rahayu widodana ing sambikala. Guyub rukun sedaya para warga lan kawula manunggal tetunggalan. Nyawiji tekadipun bineka tunggal ikatan hana dharma mangrowa. Mangya hayu hayu rahayune skala.